Monggo kembarane Mbak Probo minggah wonten panggung mboten nenten. Lah ya mau ya dijak munggah ning endi bocah iki? Kula pun munggah to Pak Den iki wau kan biasane jenengan semerapi ambak to. Biasane lek aku munggah mburiku ku mesti ana kembaran kula. Lah ya kok bengi iki ndak ketok ning endi? Ya ampun tapi kan riase kok dibantu. Riase wajahe nggih kaya jenengan to sak dedeke to. Iya. Kok jenenge kembar kok mbok dibantu digoleki. Anu Le, nganu celokno kembarane Mbak Probo Le. Sino mau matane PC to. Tem. Hah? Mosok Mbak Probo iso nggawa batang. Hei, Nyapa to? sampean golek sapa? Kembarane Mbak Probo, dulure. Aku kok aki. Lah kok sampeyan gedhe nih kok digoleki ning. Kalau Pak De. Heeh. Kembaran kula ten pundi-pundi niku mesti kalih kula. Iya. Le sampean gawe kebayak ngono ketok le semu ketok le manis. Barang kembaramu ngangge bayak ngono